Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Sugeng rahayu kanca-kanca. Kutha Ngayogyakarta inggih menika salah sawijining kutha ingkang kebak kalian unggah-unggahipun. Para kawula kedah ngatosaken unggah-unggahipun ing pagesangan sak dinten-dintenipun. Tuladhanipun Mbak. Oh, nggih. Tadi nyuwun pirsa gedung WS Rendra niku pundi nggih? Oh, WS Rendra. Mriko. Oh, mriko. kanca-kanca, menawi wonten piyantun ingkang nyuwun pirsa bapapan menawi nuduhaken ampun ginakaken driji panuting. Awit menika boten sopan. Kedahipun mawi driji jempol. Tuladhanipun Mriko. Nggih, mriko. Walah, matur suwun nggih, Mbak. Nggih. Kula tak lajengan rumiyin. Nggih. Ugal-ugalan mboten namung babagan cepet-cepetan. Amargi saged nyilakani awakipun piyambak ugi tiyang sanes. Pramila ampun ugal-ugalan nggih. Yas, ayo mangan wayahe. Ayo hari ya. Harus waya keluar. Wah, seger ya. Pak. Rene ayo melu mangan. Rene. Kapok-kapok. Enak. Mau jarang tau nggih. Heeh, nek aku ngono. Penganten aku. Jaluk Wah. Kanca-kanca sedaya adapipun dahar lan ngunjuk inggih menika ngantos kanca utawi tamu dugi rumiyin. Mas donga saderengipun dahar, Boten pareng rembakan nalika dahar. boten nyepak utawi ngrep banter, Dahar kados dipunentekaken boten paring mubazir. dahar lan ngunjuk kedah lenggah. Dahar lan ngunjuk ngginakaken asta tengen. Sesampunipun dahar Mas donga malih. Menika ingkang sae nggih kanca-kanca. Apa, Mbak? Aja buang sampah ning kono. Iki lho anak tempat sampah, buang ning kene. Walah, iya, Mbak. Ngapunten nggih. Mbak. Buang, dijupuk dibuang ning kono. Saking kadadosan punika, kita sami eling lan waspada bilih buang sampah sembarangan punika kirang prayogi. Mugi sami jagi kebersihan kanthi buang sampah wonten papanipun. awak dhewe kudu tertib dalam beretika utawa berumah tangga. Pakaian. Ayo bener. Cek. Iki piye to jane iki? Iki salah iki. Salah. Lalu piye? Ya kudune kaya wingi. Yo piye to? Lah maksudnya piye? Ndek iki lho wis ngono, saiki beda. Lah mbah sampah sing gawe. Lah kowe iki piye to? Kanca-kanca kedaden menika boten leres nggih. Ingkang leres inggih menika bilih panjenengan badhe ngaturaken pendapat pramila ngagem bahasa ingkang santun, sikapipun ugi sopan lan boten pareng kasar nggih kanca-kanca. Salajengipun wonten nyuwun pangapunten. Menawi panjenengan gadahi kaluputan dumateng tiyang sanes, ampun isin matur nyuwun pangapunten nggih.
Mas. Ngapunten nggih. Nggih, mboten apa-apa, Mas. Kesusu ajeng Jumatan. Oh, nggih, mboten apa-apa. Nggih. Sejatosipun nuwun pangapunten dipun ginakaken rikala panjenengan gadhahi kalepatan. Nah, kanca-kanca, menika kala wau tuladanipun unggah-ungguh ingkang saged dipun terapaken ing bebrayan. Sumangga kula panjenengan sedaya saged nguri-uri kabudayan mliginipun budaya Jawi. Salam budaya. Lestari budayaku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raja Musti Warsa Kalewu Selangkung. Ditimbali sing enggal nyauri yen dituturi ora pareng mangsuli nyuwun pangapunten yen arep Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. mesti kepenak dirasake neng ati aja lali pamit ngarep lelungan derek langkung yen liwat tiyang jago